Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Iki ceritane bar subuh arep genduren. Ngene wong mantu, Lur. Ya, nong kene emang rata-rata nek wong mantu lek genduren ki bar subuh. Biasane acara doa dipimpin Mbah Kaum karo biasanya digawani genduren warisan, kadang sego kadang roti. Alhamdulillah iso iki ora udan, dadi nek udan mesake sing do rewang repot. Sik mempeng. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Yun sewu wonten arsanipun para sesepuh maupun den sepuh ingkang dadi napekten wonten sanipun Bapak Dukuh, Bapak RT miwah tokoh masyarakat boten kula piji tunggal ingkang sinuba ing pakurmatan. Lumebet dhateng agung tamu boten kula piji ugi sedaya ingkang kula hormati kula tresnani. Saderengipun kepareng kawula nderek nempel kamardikan santawis nun inggih prabda paut saking kersanipun danipun Bapak Bagio Sutresno. Nun inggih dengan matur seketik dados rentuling manah saking mukyanipun. Namung saderengipun boten kesupen sumangga kita dherekaken tansah mujahaken puji syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kajengna wonten ing injang menika kula panjenengan sami tansah pinaringan sik karahmatanipun arupi kabagas warasan kasantosan langkung-langkung yuswa panjang sehingga kanthi barokah rahmahipun kula panjenengan sami sareng-sareng saged netepi menapa ing dados atur panuwunipun yanipun Bapak Bagio Sutresno sekalian. Salawat salam mugi tansah kunjuk wonten sadalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun mugi-mugi kula panjenengan sami samangke pikantuk syafaat wonten yaumil qiyamah. Amin. Sagung para lenggah ingkang satu kinurmatan miwah kinabekten nun inggih kepareng matur minangka purwakaning atur kepareng sedaya keluarga ngambali ngaturaken kasugengan awit saking rawuh panjenengan sedaya ngaturaken sugeng ingkang minamparan pamuji mugi-mugi karejan kasantosan tansah kajiwa kasarira dhateng saking para lenggah. Atur salajengipun minggu bilih nyuwun pangapunten mbok menawi saking sedaya keluarga anggenipun ngaturi panjenengan kirang tata
wan malih anggenipun nganti panjenengan sedaya kirang supeket kirang tangkep ngasta wan malih anggenipun caos papan palenggan prasaja sedaya kapurba saking kawontenan estu tadah beduka mawantu-wantu. Ugi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa kepenggan bilih panjenengan sedaya wonten enjang menika estu sampun minangkani dados atur panuwunipun yanipun Bapak Bagyo Sresno miwas sedaya keluarga. Nun inggih lumampahing ijab kabul sampun kalaksanan tut nalika wingi enjang dinten Jumat kliwon saya kaping 18 bulanipun Februari warsanipun 2023 wanci jam 09.00 enjang wonten ing kantor urusan agama Kapanewon. Kanthi panjurung donga pangestu panjenengan lan ugi awit saking berkah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala lumaksitaning ijab kabul lurus raja nirubida nir ing samikala ingkang menika kasunaken panjurung donga mugi-mugi samangkenipun ingkang putra kekalih anggenipun babar keluarga enggal sageta tansah antut runtut mangke ayem tetep dumugi ing sak pawingkingipun samangke. Dene ingkang angka kalih panjenengan jaya karawuhaken wonten ing enjang menika kasuwun nekseni bilih-bilihipun Bapak Bagyo Sutrisno wonten enjang menika damel sedhakuan sawetawis. Ingkang sedhakuan menika ing pangajap nandhesaken raos tresna dhateng saking perenggat ingkang sepisan tapi ibadah dhateng sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang angka kalih supangatipun kasuwun sareng-sareng mugi tansah mbawani anggenipun Bapak Bagyo Sresno kagungan pinuwun dhateng sanipun Allah Subhanahu wa taala mugi sedaya anggenipun kagungan ganti purwa madya wusana tansah manggih widodo wilujeng sae saking para rencang-rencang ingkang ngayahi karya wonten ing Baligya mriki langkung-langkung wilujeng dhateng sedaya keluarga langkung-langkung dhateng Sri Atmaja pinanganten kekalih. Mugi-mugi samangke panjurung donga panjenengan sami sedhakuan makbul wonten katampi wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala pikantuk ganjaran ingkang sakmurwatipun. Allahumma amin. Kula kinten mekaten menggah wasen gati enjang menika panjenengan sami pun rawuhaken ingkang menika sedaya keluarga namung sagedipun ngaturaken ageng panuwun ingkang mawantu awit panjurung pandonga panjenengan sedaya. Bahwa menawi mekaten ingkang saged kita aturaken pinangka lumaraping ngatur saking piyambakipun Bapak Bagyo Sresno sekalian ingkang menika mugi samangke sedhakuan sampurna samudyanipun dhatipun dungani ingkang menika dhateng Bapak Kyai Kaum samangke estu kanthi andhaping manah keluarga nuwun mimami wontenipun samuan sedhakuan enjang. Kanthi matur kitab Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma sholli 'ala Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad Sayyidina awali wal akhiri wa salim baradiyallahu an sadina sekali rasulillah amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi dengan wabayu kafi maidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yang bangiri jalali wa jika wangan dini sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad
Sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takbirna biha min jamil hajat wa tutahhirna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka a'lat darajat wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jamil khairi fil hayati wa ba'da mamat. Di unboxing lik durian tadi. Halo, awas, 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 awas. Tuh. Endok Jawa, endok leher nih. Nek durian mesti ana ikine, iki sego gurih. Kerupuk, bakmi. Gudeg dan lain-lain. Saatnya kita makan. Ayo makan. Makan sego genduren. Dimaem. Iya ya. Apa? Dimaem. Kenapa ya? Nyondokinya.